Oke guys, selamat sore. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam budaya, Shalom Om Swastiastu. Saiki aku lagi ning Taman Ganjaran. Seperti yang Anda lihat, Taman Ganjaran alamatnya ning Trawas. Tepatnya di Tapan. Oke, seperti apa isinya Taman Ganjaran? Mari kita lihat. Oke, selain di situ tadi ada kolam. Nah, ini enek dulinane khusus nggo cah cilik-cilik. Nah, guys. Nah, iki lokasine khusus nggo cah sing cilik-cilik dolan. Pokoknya penak banget lah nggone. Enek sing wahana-wahana mau. Terus bar kuwi, nah, iki sing digawe dolanan cah cilik-cilik ketok to. Nah, tapi saiki ning kene lagi hutan. Tadi sepi, kena lockdown juga. Oke, kita lanjut. Nah, aku rene iki jane anu, apa? Ora kepikiran lek ngevlog. Rencananya mau ya arep buka bersama. Cah-cah wis ngenteni. Oke, kaya apa reuni SMA, kaya apa kanca-kancaku tetep ning channelku, oke? Tak jak jalan-jalan maneh. Tak tutuno kanca-kancaku rek. Aku kate unboxing kanca. Dan ono bare kita unboxing kanca-kancaku yo. Melenuk-melenuk, guys. Ama koyo nongko. Video. Apa kon? Kayak kancaku SMA. Baru dia di unboxing, cek delok nomor tua nih. Ya. So, ketemu kenalan kabeh sih. Kenalan kabeh sini. Mbok Dewer, guys. Baru dia di unboxing ya, arek ya. Ya aku saiki ning warung apa jenenge? Ini warung Zam-Zam tapi ora ning ngarep, ning Slepi. Nah, kayak kancaku. Iki jenenge wong apa? Gak poso tapi malah buka. Padha karo wong katon tapi gak sempakan. Ambil ngenteni maghrib, enten ana videoku ya. Tetep ning channelku dan di Octavianus. Oke. Guys, cara sabar ngenteni maghrib. Jame gak mlaku ya macet. Akeh tekan. Aku ngadep rono. Kok bahaya to iki. Ya guys. Melenuk-melenuk kayak nongko, guys. Seragam Alfamart, selamat datang. Nah, wes saiki serbu. Maghrib. Piringnya kotong, guys. Buka deh. Ayo rek nang buka. Lali yo, tetep ning channelku dan di Octavianus. Ojo lali
like, comment, share, and subscribe. Lek kowe ra mudeng, aduh. Lek kon gak mudeng tombol subscribe ning pojokan kene nek tulisannya abang-abang. Kowe kok dudulen. Oke? Wis aku tak berbincang-bincang ambek kancaku sik to. Tak kancanane buka puasa, rakyat aku ra poso, oke? Iki lho sing gelem ngenteni rek. Sak kilone 15.000. Rek. Mangan kayak cili gak blenger ya, mangan terus. Aku belum blenger mangan terus kayak cili. Kan gak blenger mangan kayak cili. Aku bosen mangan kayak cili. Wes, enten ono bar iki kancaku tak unboxing, oke? Cekidot. Tak madang sik yo. Ngergani kanca-kancaku. Enak deh. Nggak pengen tuku toh. Ning langsung ning terawas wae ning Slepi. Mangan iki karo iki. Goleki langsung warung Zam-Zam. Enggak, mangan iki karo iki. Mangan sik, tak Lah iya kono iki ta. Lani. Ketemu channelku, jangan lupa like, comment, subscribe, share sampai sejauh-jauhnya Kon mani ya? sampai Arab Saudi. Aku Oke? mani atau apa? Suasana Ganjaran pada malam hari sepi rek, gak enek wonge di los dol. Oke, kayak kanca-kancaku ngomong guys, lanang kok dolan ambek lanang. Mosok flash disk sampai flash disk nggak mungkin lah gue lo ngomong guys, mbok dewor guys. Ya Allah. Ya Allah. Ya apa jare rek? Aja dilen karo lanang ae, engko awakmu panas. Bayang nolek dilamar wong sane kae. Aku memang loro, guys. Loro, guys. Apa tas-mentas, guys? Tanda-tanda kiamat iki. Wanita banyak, pria sedikit, guys. Karo ngenteni di Marisan mono tua, guys. Pero ya tutup terus no, aja lali subscribe channelku. Tak galano mlenu-mlenu. Nil ono ngendi saiki Nil? Ono ngendi? Taman Kayangan, guys. Kayak arek wedok takoni. Mbak Lu mau YouTube Mbak ya? Daripada dirimu kok ngene ya foto nopo bertiga ini. Lho sik tak takoni sik sama nang ndi? Asli ndi? Asli ndi? Aku ta? Pasuruan. Pasuruan ndi? Aku Pasuruan. Gratis. Lagi mau sepedaan. Kepo. Lho kepo rek. Sekolah ndi sampean? Udan rek. Sekolah ndi? Wis karepe kudu lho. Lho rek. Sakarepe jare guys. Aku pancet. Melenuk guys. Engko dicek YouTube-ku ya rek ya, subscribe ya. Ya fotokno iki lho. Iya di subscribe sih ya. Iya. Dandi Octavianus. Oke. Yo padroken. Tak butuhno sik rek arek-arek. Sik. Kon rek lho. Bayangno rek lek dilamar wong sakne kae kon ya boleh nompo. Ayo. Melenuk-melenuk guys. Gelondeng guys. Melenuk kayak tewel guys. Loh.